Ya Allah, monggo. Ya Allah, ya Allah. Diulang. Ya Allah, ya Allah. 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 Munggah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Para ibu sedaya ingkang kawula hormati, nggih ngeten iki benjing. Menawi kula jenengan kabeh kok ning alam kubur nggih luwih peteng saking niki ibu-ibu. Saestu kula jenengan kabeh badhe jerit-jerit boten-boten kanten-kantenan. Sak banter-bantere jerit kula jenengan kabeh. Dalam keadaan gelap gulita, kula jenengan kabeh meh njaluk tulung sapa? Njaluk tulung bojo ya ora iso. Njaluk tulung anak ya ora iso. Njaluk tulung tangga ya ora iso. Mboten saged. Kula jenengan kabeh niku sagete ingkang saged nulungi dhateng kula jenengan kabeh nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Saenek kula jenengan kabeh wis diukur 2 meter, dicepit kanan kiri, kula jenengan kabeh sapa sing meh nulungi? Kejaba amalan-amalan soleh kula jenengan kabeh, kejaba amal-amal sing nalikaning kula jenengan kabeh lampahi ketika kula jenengan kabeh ana ing alam dunya. Mula kesempatan menika monggo ibu sedaya kita manfaatkan kangge ngibadah, aja lali ngibadah yang Gusti. Sibuk silahkan sibuk, urus sana urus ini, mlayu rono mlayu rene monggo, tapi ngibadahe aja sampai ditinggalke. Al-Fatihah.